Dia buatan sami. Oleh segala takayunnya dia sami. Semuanya sami. Adi mulai saka wujud la takayun terus sampai wujud takayun awal takayun sani iki sami mawon wong niku semua makhluk ketok kok. Adi bukan berarti makhluk niku gak diprogram karo pangeran, gak karo pangeran kabeh diprogram. Nah, sing ora padha niku cuman binatang niku mboten wonten kewajiban apa-apa ngoten tok lho. Ale prosesé kadadane kan yo kabeh diweruhi pangeran to. Adi wujud la ta'ayun niku Allah akan menjadikan apa itu namanya babi akan menjadikan kambing. Ini niku pun wonten kabeh. Lale sampean ngarani ora wujud di dalam waktu martabat ula wujud la ta'ayun berarti ilmu negosi Allah niku malih mengetahui binatang sebelum tadi dahulu dengan tidak tahu. Mboten kabeh belum ta'ayun wujud di dinding-dinding niku wis Gusti Allah wis sedo kabeh. Ngoten lho. Ah, terus oh, ta'ayun awal iki tak wujudno menungso iki ndek kono. Pak Sulban iki ndek Selopura, tapi nang Malang dhisik. Lah ngono wis ana kabeh niku ta'ayun awal. Ah, baru mari ta'ayun awal. Ah, terus ta'ayun sani. Oke, okay. Ta'ayun awal tapi sik global, koyo wujud anu, wujud Pak Sulban iki kan. Terus ta'ayun awakku martabat Wahidiyah wis tak perinci-perinci wujude nek kene ngene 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 iku pun perinci punan. Ah, baru terus diwujudaken roh. Dilihat dari situ berarti roh niku makhluk. Nek ngono roh niku hadis bukan qadim, ngoten lho. Nggih, terus terus pundi Pak anu? Misalnya manusia hewan mau mari mulya manusia niku padha. Lho. Ditingali mulya menungso apa menung lek pancen ahli swarga ya mulya menungso duwe ilmu mulya menung ketika manusia tidak mendapatkan hidayah yang nomor tiga napa sing nomor telu ngeniku nasbud dalail niku padha karo menung sing mulya binatang. Kenapa saya sudah sampaikan kalau hidayah sing nomor loro niku ifadatul qawi, dikai panca indra kekuatan niku nek menungso kabeh kalah karo dae binatang. Penglihatane sampean kalah karo dae kucing. Rusone ya kalah karo gajah. Terus pemberanine kalah karo sing karo singa. Sampean karo banteng yang melayu singa ya malah ngadep. Pendengarannya kalah karo unta. Mulyane sampean karena nasbud dalail punya akal. Ketika panjenengan duwe akal gak bisa menggunakan duwe hati, gak iso mikir, gak mripat, gak iso nguasno kebenaran niku kalah luwih asor tinimbang binatang. Malaqad zarabna lil jannati makatsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'dhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal kan niku padha persis balum terlebih sesat wis lebih asor. Lah niku wae didelok akhire malih lek karo babi niku lho sik apik babi mergo apa ingkana indallahi mustahiqan linnar fal khinjiru asrafu minhu wa atyabu wa arfau. Kalau manusia itu nanti pernah masuk neraka maka asu celek lebih mulia daripada manusia, lebih wangi daripada manusia. Mergo nek sampe ana wong mambune neraka mati kabeh niku mangkok. Lek apa babi asu luwih mulia nek kenapa?
karena dia itu dari debu, balik kepada debu, jauh dari hisab, jauh dari azab. Penak wis. Lah menungso. Tapi yang ngono waktu nang dunia ya ora tau duwe duit. Ya ora ora numpak mobil, ya ora iso nyetir. Ngono iki kadang ya sing rada kaya menungso kaya dikongkon nyetir barang ngeruh. Sing rada persis kan ya. Lho niku lho. Nek ngoten menungso luwih asor jelas. Nah, tapi lek mulia lah barang jin oh, kongkon sujud tok apa? Iblis kon sujud lek karo mul mulia. Berarti kesimpulane Pak anu sinten Majid? Menungsa niku iso luwih mulya tinimbang malaikat sehingga malaikat diperintahno sujud tapi iso luwih asor tinimbang iwak gerih. Iwak gerih niku batange teko Tuban, teko Gresik, teko Surabaya, teko nang Blitar dimot mobil. Nah, dideleh lagi anu ana gewedhe batange lele wong ora melayu Pak Majid malah wah iki nemu. Nemu batange menungsa melayu. Nah niku lho. Eh? Jajal kata padangi menungso meringis di talan. Lu ngoten. Sampun. Allah alam bisawab. Al-Fatihah.